Hanung ketuk hanung kenong hawan ngantuk penginglo yong hasok kucak hasok kaci Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pamuji rahayu. Kula nuwun para kadang sutresna budaya sugeng pepanggihan malih kalian kawedanan Krida Mardawa Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat. Mugi pakeniro sedaya tansah pinaringan kabagas warasan. Ing kalodhangan panci puniki badhe hangaturake tuladha wulang utawi tutorial suluk ingkang angka gangsal. Inggih puniku suluk barang miring jugak laras slendro pathet manyura. Kanthi puniku sumangga manira dherekake hanyemak andharan saking abdi dalem dalang inggih Mas Wedono Cerma Sutejo babakan cak-cakan soho peranataning lampah suluk punika. Dumateng Mas Wedono Cerma Sutejo manira sumanggaake. Para kadang pamarsudi budaya suluk barang miring jugak laras slendro pathet manyura punika kalampahan saksampune suluk barang miring wetah. Suluk punika namung wenten tigang gotra utawi larik ingkang dumadi saking kalih gotra sulukan lan setunggal gotra jinemen. Sami kalian suluk barang miring petah, saklebete ngayai suluk barang miring juga, punika gongso ingkang kepareng hangiringi, namung cekap gender barung, kempul lan suwuan. Dene menawi sampun dumugi ing perangan jineman gongso ingkang kepareng mungal inggih puniku kendang, selentem, peking, gender barung, gender panerus, gambang, suling, siter utawi cerempung, ketuk, kenong, kempul, lan suwuan. Cakepan suluk barang miring jugak punika awujud wangsalan purwakanthi ingkang ngemu suraos wejangan kautamaning gesang. Pramila dalang saged nglampahi suluk punika langkung saking sepisan nanging gentos cakepan sanes. Cakepan kala wau prayogi awujud wangsalan purwakanthi ingkang trep kalian pikajenganing raos. Para kadang ingkang manira tresnani, suluk punika kawiwitan saking tintingan laras gangsal inggil nuli kapungkasi laras kalih utawi jonggo tengah. Kalajengake jineman kanthi tintingan laras 6 tengah
nuli kapungkasan laras kalih utawi jonggo tengah. Cakepan ingkang kaangge nggih punika. Aduh yono tak nembango iku maning ngantos dumugi cakepan yen sira durung waspada. Anggene ngecakake suluk punika kawiwitan dodhok kotak mlatuk sepisan netek sepisan utawi saged ugi namung netek sepisan. Salajengé dalang miwiti suluk ngantos gotra kaping kalih nggih puniku ing cakepan lir kawesta leting tembang saupama. Sadangune dalang ngucapake suluk kanthi cakepan leting tembang saupama sapurnane ngucapake tembung saupama dalang tumuli dodhok kotak mlatuk sepisan netek sepisan. Dodokan kala wau kangge cecala dumateng kanca pangrawit bilih badhe kawiwitan jineman. Ing salebeting jineman kanthi cakepan aja nganggep yen sira durung waspada. Ngleresi dawae swara gep kasarengi ungeling dodokan mlatuk sepisan. Ngleresi dawah swara du ing tembung sira durung kasarengi ungeling dodokan netek sepisan. Dening leresi badhe telas tembung waspada dalang nyarengi kanthi dodhok kotak netek lomba makaping-kaping ngantos karaos badhe seleh padha lajeng mlatuk sepisan lan netek sepisan. Netek ingkang pungkasan kawangun dawah saksampune ungeling suwukan. Saksampune sedaya karaos cekap dalang nuli ngaturake jineman ingkang mangangge cakepan anung kethuk anung kenong awan ngantuk bengi ngloyong. Nuli kapungkasi jineman kanthi cakepan asekocak asekaci tiba jungkang. Perlu sedaya sami uninga bilih jineman pungkasan kala wau lajeng ugi kawestanan suluk barang miring cekak laras slendro pathet manyura ingkang kapacak wenten ing kelir nggih puniku paraga ringgit kilurah Semar. Menawi dalang anggene ngayahi suluk punika sinambi nyolahake ringgit kilurah Semar pramila kangge gantose dodokan saged ngangge ungling keprak utawi kecerek.
Bapunika kapenggalih mardika ing raos besaos. Para sutresna budaya luhur supados terwaca samudayane. Sumangga manira dherekake nyemak babaring tulodo suluk barang miring jugak soho cekak laras lindru patet manyura. Suluk punika badhe kaaturake dening konsep di dalem dalang nggih Raden Jajar Cermawacana. Ding tembang saupama Poro kadang ingkang kasdung gegulang ngilmu pedalangan, mekaten wau wedaran miwah tulodo, suluk barang miring jugak soho cekak, laras lindru patet manyuro. Perlu pakeniro sedaya samyo uningo, bilih wenten ing video salajenge, badhe kaaturake suluk telutur wetah, laras lindru patet songo. Mugi-mugi video tulodo wulang punika saged piguna tumrap mekaring budaya. Tetepo hamriksani ing channel YouTube Kraton Jogja. Ing wusana cekap semanten atur maniro lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanung ketuk hanung kenong hawan kan penginglo yong hasekucak hasekat cipi.